piye iki? Cah wadon wis mulai sayang wong tua dadi sing ora setuju iki. Jalukane prige jarane. Jane iki aku kurang apa ya? Ganteng wis oke. Gagah soleh. Ya sing sangar ya wis. Kok mek siji sing urung mulai iki? Mung siji jane iki sing kurang iki. Ora gablek duit. Motor ya jane akeh. Tapi nang dealer. Nang dealer kudu nggo duit. Tapi sayangnya orang duwe duit. Ngenes iki aduh. Apa to, Bos? Ngalamun wae. Foto geng. Wer. Ken, dekong kene. Ya, Bos. Ana masalah iki. Iki to, Bos. Masalah apa to, Bos? Semua masalahnya bisa terselesaikan. Ada Mas Ceking di sini. Ora jane, King. Koyo Mbah Bogel wae kowe. Ya tenan to. Masalah apa to, Bos? Jane ki aku duwe cewek, King. Tapi wong tuane ora setuju. Gampang, Bos. Nek gur masalah cewek ki sepele. Tenan ora kowe, King. Tenan to, Bos. Kapan to aku ngapusi? Terus solusinya apa, King? Gampang wae, Bos. Nek ben wong tuane setuju carane siji. Ngene lho, Bos. Ngene. Oh, foto, King. Ngene-ngene iki. Wis to, Bos. So nek petuk pacare, njaluk nang pacare. Ngene. Wis jelas kowe, Bos. Wong tuane langsung setuju. Ya wis nek ngono, King. Sesuk tak paranane, tak dijak ngene-ngene bocahe. Iki Ceking iki tenan ora. Kon ngene-ngene iki ki maksude ki opo ngono ta? Apa hubungane nek ngene-ngene iki wong tuane durung setuju ke ya? Ora maksud iki. Tak coba sik lah. Ceking biasanya anak bener ya kadang. Tapi kadang sayang Ceking. Yakin apa salah Wes semaya anak iya ngene ta lho teko ya. Piye to Mbak, dene aku malah jadi tukang ojek sih. Arep ketemuan karo Mas Bondet to. Mak kan wis ngomong ora oleh sampeyan ketemuan karo Mas Bondet. Wis sedulur tok to Titi. Ya wes Titi, mulai ngono Ti. Aku arep ketemuan karo Mas Bondet. Mbak, tapi aja kesuwen kok ndak mae reti. Kesuwen kok Mas sampean ning kene. Oh, Dek. Jane tetep kok. Cuman yo tak rasa-rasake wis panas bokong iki. Beh, sampean tak dino iki wayu pur tak rasa-rasake, Dek. Apa aku ket mbiyen aku rayu to, Mas? Mas, aku ket kadung seneng karo sampean, tapi ora oleh karo wong tuaku. Ngono ta, Dek? Aku cetak foto tak donyane. Bisa aja wis dipenuhi pacaran kok. Dene tak duduhne Bapak Ijo iki. Si Dewi ki lho kok jek seneng karo si Bondet ki lho. Wong Rina kaya anake 5 wis rondo lho karo Bondet ki emoh. Kok Dewi sing ayu kaya ngono kok seneng karo Bondet ki lho. Nek kaya ngene terus ki piye karo hubungane dhewe ki lho, Mas? Oh iya, Dek. Ini lho, Bos. Ini. Aku dikei solusi karo Ceking. Men wong tuane setuju. Apa to, Mas, solusine iki? Ngene lho, Dek. Dikei solusi karo Ceking ki men wong tuane setuju. Apa to kok iki, Mas? Loh, piye to, Dek? Sampeyan kok malah napuk aku. Aku ora ngerti kok ngene iki ki artine opo kok. Sampeyan ki piye to, Mas?
Lah lho kok Dik, aku ukur dikek ngene-ngene iki. Tok Dik. Beh, sampean kok yo Mas, kok yo katromen lho. Ya mbuh Dik, aku ora ngerti jane apa sih artine ngene iki. Iki kanggone sing wong wis rabi, Mas. Lah kok iso Dik? Aku urung rabi iso ngene-ngene iki. Ya wis lah Mas, ngomong kok gak genah blas. Tak mulih aku. Sik to Dik, jane artine apa sih? Sampean teko aja ceking dhewe, wong kok aneh-aneh ae. Beh, jane ki ceking kei solusi apa to ya? Cewekku jadi nesu ngene iki. Ya Pak, iki lho. Wis teko aku urung iki, wis nang omah aku urung. Pak, Pak, sampeyan ki ngerti apa urung? Rom. Apa ta sih, Mak? Mosok kok Pak sampeyan ki gak ngerti. Aku mah takone Bu Pin. Diomongi, lah jarene Dewi ki lho kok seneng karo bondet. Yo wis ben to, Mak, lagian Dewi iki yo wis dewasa. Kok kaya awak Dewi kira tau enom to, Mak. Sampeyan ki kok ngono to, Pak? Kaya ora ngerti bondet wonge kaya apa. Bocah kaya ngono kae. Penggane gur ngombe, uyar-uyur turut dalan. Besok anake dhewe dopene apa arepe jal? Yo bene to, Mak, wong Bondet iki lho karo aku ya kanca akrab, wis kenal bisa. Ora perkara sing senengmu kuwi, Pak, karo bondet ki. Wong bocah kaya ngono lho, he. Masalahe aku ki wis duwe pandangan lek kangge Dewi ki. Ora mung kaya ngono kae. Pandanganku ki bocah wis mapan, entuk pembiayaan. Dadi wis cocok lek karo Dewi, ora malah omben pembiayane kaya ngono kuwi. Ya lah awakmu to, Mak. Ya lek Dewi senenge karo Bondet terus arep piye? Wong mantu karo mara tuwa kok senengane kok arepe mendem bareng ki lho. Apa ya pantes apa piye ngono kuwi? Emang ngono ae. Aku lho malah seneng lek kena nggih kanca sak dino. Malah ngomong apa neh kuwi. Wis to pokoke intine kaya pokoke aku gak setuju aku lek Dewi memang seneng karo Bondet. Wis ora, pokoke ora. Ya wis, aku tak cepakne nggih jaga buka nek ngono. Bu. Buka aja. Bu. Kok kaya enak celuk-celuk iso apa ta ya ngono. Bu, anak apa ya? Iki lho, Bu. Penting banget iki janan. Ngokno to. Apa to, Mak? Umek kae kowe. Iki lho Bu Pin, bojone Pak Tok. Ora buta to. Nek apa to buta ki bengi-bengi rene iki? Ngene lho, Bu Jo. Pak Jo. Dia ingin aku mek omongan tok, ngomongin Dewi karo si Bondet. Saiki aku duwe bukti nek Bondet karo si Dewi kuwi iki sering ketemuan. Iki lho, Bu. Pak Jo. Lho Pak, sampean jek panggah gak percaya, iki lho wis enek bukti kaya ngene iki. Iki lek arep diterus-terus nih, bocah dhewe iki arepe masa depane kaya apa? Dadi apa arepe bocah iki? Mak wis panggah ra oleh ae to. Apa mbok kira wong mabuk kira piye masa depan kok piye to? Alah tergantung nek nasib lho, Mak. Sap nasib. Kono ge anakmu pasrah nang nasib pisan kono. Pak, sampean dilihat dijak rundingan ora entuk solusi, malah wis gur ngene iki terus. Wes yo Bu, ayo ada jagongan yang mburi kono ya. Ayo tinggal wong siji wis ora juga ibu bukti kaya ngono cek gak percaya.